Pernah lang postingan konten kreator ya sing lewat ning beranda. Nah, terus nyepil buah iki, jereh iki enak arane jetimun je, tapi emang ning kene gewakeh ke, cuma durung pernah nyoba ku. Iki arane juga timun. Ana sing warnane abang kah. Dipangan juga manis, hari iki masih ijo. Tapi ya durung pernah nyoba sih, dicoba-coba. Tapi bulan puasa ya, cuma kobel aku bengi rasane premen, jerehe enak je iki arane timun. Tapi wakeh sih ku nyelempet ku roro ku wakeh ning dhuhure maning siji maning ku, cuma kita durung pernah ngerasani ya, durung pernah mangan jerehe enak je arane iki timun ku kien maningku pada nosop ku buahe ku. Pernah ngedelang konten kreator lewat ya, terus mangan iki kien kita pising abang ikan. Emang si wakeh kini gua ning duhur-duhur ke ora kaduk, cuma karena durung rasane ya wedi arep mangane.